Iya suara emas punya suara. Wis ngarang lagu bareng nggih. Ngarang lagu bareng. Kowe kesel kok piye lagi jane? Wah, selamat malam kula Mas. Selamat malam ya Mas. Selamat malam. Ya. Ya. Terakhir ya tak duwe Mbak Prigel ya. Nggih, monggo. Mbak Prigel terakhir Mbak Prigel karo Tio. Lagune sing kompak kok berdua. Sing anyar. kuwi sing di omah ora kopet blas jaket rambut yo. Kowe mau turu nang ndi? Itu mriko. Ben lilir iki mau. Di manten kok turu sak. Sing anyar apa sing anyar? Umbang moro. Sing anyar apa Mbak Prike? Apa? Di kelas pira to sampeyan? SMA kelas tunggal, kelas 10. Cita-citane nggih Dadi manten. Seniman loh. Lah kira cita-cita dadi manten. Masuk dalan apa pengrawit apa ngono lho. Nggih. Pokoke seniman kabeh. Yo ora ya. Bos Brambang dek kok. Wah. Berapa cilik iki? Apa lagune sing omah berdua? Terakhir, Gobong, Limbuan. Ayo, heeh. Sing anyar ya kenek, sing rada setengah anyar ya kenek. Katresnan sejati. Oke. Apik kuwi aku seneng. Iya, oke. Ya. Batene ya? Ya. Oke. Coba kayak apa? Ya. Apa? Mastris? Iya. Ada Mbak Prike. Ada Desio. Iya. Terus motif sekseni lintang-lintang ing tengah wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada wayang wengi nyampe ika kesing ati iki papujan ati ngendi luwang manis sing tak anti-anti.
matur nuwun nggih. Mbak Sri, makasih ya. Tak tukar lakongan saya ya. Ya, Mas. Wah, aku kuangan mayang aku sebenarnya. Oh, bukan mayang kok kangen mayang.